Iya. Iya. So. Oh. Ya. Oh. Lagi foto-foto. Oke. Bocahe wis teko. Ayo iki bocahe. Ayo bal, timbal.
Aduh, tuh. Iya, iya, iya. Rambutnya buta do gimbal akeh tumane iki Mas. Heeh. Sok, sok. Oh ya. Sok. Oh ya. Eh ya. Eh ya.
Iya, iya. Yo. Pedhot, pedhot. Wis. Pedhot, pedhot napas iki. Yo, rokoke dikurangi. Yo dikurangi saka nadae. Heeh. Oh, oh. Semi Mandra Indonesia.
kita berkah wete ade kok asali luar biasa. Ya. Piye, Cok? Iki meskipun Boyoke iki pindah nanti boyoke. balungan-balungan tua iki. Lagi setengah, Mas. Iki jos-jos. Yang tua itu kan kamu, kita. Oh iya. Ya, ini requestnya Mas Alvin. Heeh. Wis siap nyelem apa urung kowe, Mas? Kok tak tumbalne nang Gunung Kawi apa piye? Ngono. Kedua. Aku iki lagi butuh masalahnya. Kedua ning Gunung Kawi. Lah piye? Mending nang Gunung Kidul wae. Sing rada. Nang Gunung Kidul gak oleh apa-apa, Mas. Gaplek no karo telo. Iki heeh, butuhe akeh iki wayahe nang Gunung Kawi Oh Mas. gitu ya. Elon awe aku. Sesuk Ya, tak melok wae. melok. Iya. Sampeyan wis nggawa urung? Ya. Ayo. Ayo, Mas. Apa? Mbah Pajul.
lo. Der. Yuk. Yuk, oh, oh, hey. Iki rada ngopo? Wetenge ngopo? Ana saya arep nek kathok sih, Mas. Kathok munjukno Iya, sik. HP di mana sih? Oh, iya. Ya, iki aku yakin nang kene do ngantuk kabeh, Mas. Ora ono sing ra ngantuk ya, Mas. Saya yakin seyakin-yakinnya. Iya. Siapa ya, Mas? Iya. Baik, masih bersama dengan Sekti Karyo Budoyo. Seniman jadilan kreasinya Indonesia yang selalu mengerti Anda. Dan juga diaturkan selamat siang, selamat datang untuk para hadirin. Untuk dulur-dulur semuanya yang sudah hadir di kesempatan pada siang hari ini. Siang yang berbahagia untuk kita semuanya. Wabil khusus untuk SKB yang mana di kesempatan pada hari ini sudah umur beliau sudah mencapai 11 Iya, tahun. luar biasa ya, Mas ya. Tak terasa. Aku bersamanya 10 tahun, Mas. 10 tahun ya. Iya. Alhamdulillah saya sudah Sudah tua. tua. Kok tahu, kamu tahu sih? Kan kita sesumuran. Jangan saya doang ya, kita gitu ya. Iya. Jangan saya, tapi kita. Seumuran. Loh, nek sik enom ki ngadeg dhewe lho, kancane lungguh ngadeg dhewe lho. Semangatnya masih 45. Aku ya sering ngadeg kok. Lah iya. Wong aku seneng ngono kuwi lho, Dek, sampean. Kadang kaya aku, kaya Dek ngono duduk ya sambil berdiri juga. Iya. Ayo, Mas. Ya Pak Agus, sing semangat Pak Agus. Aja kaya bar bedol telo ngono. Yo. So.
satu penampilan dari Rampak Buto seniman Buto, Drewenya seniman Tangerang.